rabbal Amin. alamin. Spesial Iya. kagem Mbak Devi dan Mas Fasa. Iya, kali ini ada kado dari Purnama Musik, ada doa dari kami, doa pengantin. Doa pengantin.
sudah berlalu. Nah, semoga sugeng pepanggihan malih Rama. Wilujeng pepanggihan kalian kula. Anjir. Sampun dangu kapang lho raosipun menika. Lah nggih. Nggih. Ngoten ta? Nggih. Lah kula ditilap terus kok. Lah pripun malih panjenengan sampun makarya wonten papan sanes nggih. Nggih. Mbah Yon. Nggih. Pun parwakane menika langgaman rumiyin. Nggih. Risang temanten kersanipun Risang foto temanten. sak cekapipun. Oh, nggih. Sak sampunipun foto cekap mangke nembitipun wiwiti. Ngoten. Nggih. Jenengan ngersakaken langgam napa mumpung wonten narasumber. Menika pundi pangarsa ugi nggih to Dwija kondang babagan laras swara lan sanesipun. Kalih Ibu. Lah nggih kalian Ibu. Menika panjenenganipun ngersakaken Nyidam Sari metakipun wuyung. Nggih, Bapak nggih. Monggo Mangke wau. pun minggah wonten lara wuyung Oh, nggih, lara ya. mriko. Iki spesial mempelai berdua. Oh ngaten. Pun bawane jenengan, Mbah. Monggo Pak Yono. Jenengan wonten mriki napa ngandhap? Monggo lho Bapak Siana. Dalem kangen swantenipun lho Ibu nggih. Bapak monggo. Mangke saged Mumpung gentosan. panggih, Nggih saged gentosan. Oh ngoten. Semoga Bapak. Nyidam Sari Rinepto sang manten kanggo manten Panten kekalih. kaya kumbang amulot sekar kaya kumbang sing bulet nang gone kembang. Oh ngoten. Gitu. Bulet. Kepengen ngisep tuhune upami kirang laras pangapunten. Pau kumbangipun pengen ngisep madune kembang. Mrengengeng swara arom iya ya manten kang lagya karon nggonira andum tresna marahang kusuma yo ora ana kusuma bagus ya. Kok kusuma ayu ta? Lah nggih ayu Lah, mboten nggih. bagus to. Nggih bagus nggih ayu nika mantenipun Oh, kekalih jumbuh nggih. Jumbuh. Pak, nika Dalem. ayune ngoten mangke dalu dados napa nggih? Ya dadi gulat kaya panjenengan. Jantenan kok. Nggih to? Periase saking pundi nika kok? Saking Rena Make Up Rena Tayu, Make Up perum Tayu, tayu kula nggih. nggih. Lah pantes. Nggih. Ngujiwat. Sadalutan bisa nendra renggang kula kumepyur pulut sayekti Nyidam Sarine tresno ayo no bajotke panjenengan. Monggo Nyidam Sari dadah. Niki mbayan sisa-sisa suara. Monggo. Kagem Mik terapi. cacaske panjenengan ya. Kali Ibu. Sehat-sehat ya. Ayo. Umpama seliraku sekar
Wilujeng rawuhipun Bapak Wisnu, Bapak Malih monggo. Ayo, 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 ayo. Aku kang bakal ngliwati janjine ora pareng cidra ngoten lho Bapak. Yen-biyen cukup pacaran saiki wis dadi manunggal dadi sawiji minangka garwanira. Dados janji wis ditepati. Betul. Mas Pasa kalian Mbak Dewi. Sudah sah. Sukses. Luke sak perlune wae yo Di yo. Ganti busana mesakne kae lho. Mbak Rena sampun sekon mriko ya. Gantos busana kesanipun kadang kang mijil saking ngablak ugi mboten patoso. Mboten suwuk nggih, Mbak. Mantan AC alami menika silir-silir. Pangapunten lho, Bu. Jenengan namung ketinggal bokongipun lho. Ayo nalikane. Nalikane kandange kok kandang. Kendang. Jenengan iki yen ora dikeplak tok ora ana swara sing metu. Coba yen tutuk tok kata.
foto terus wontenipun. Nggih, Lah nggih. Pak Agus, monggo pun lajengaken panjenengan. Ini Pak Bos kapal Juwana. Nggih. Nggih, kalian Pak Wisnu niku bosipun Mbak Devi. Oh, nggih. Pripun pun lajengaken panjenengan Pak Bos? Oh, mangke tak sawar. Walik ya Allah, pangapunten. Walik saestu nggih. Nggih, Pak Bos mangke dipun. Ayo duduk semua. Aduh.